Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Siapa, Mas? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'adda 'alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha lan setengah lamin aku setengah sangking kasratun fikratun utai pikir-pikir fi ala illah ing dalem pira-pira nikmati Allah. Ai fi ni'amihi tegese ing dalem pira-pira nikmati Allah allati kang asbagha wis nyampurnaake sapa Allah ha ing ni'amah atau nggih nikmah alaina ing atase kita. Wa atayahulan peparingi Allah allati kang ausala wis nekaake sapa Allah ing ataya ilaina maring kita. Qala dawu sapa Allah taala fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Fazkuru mongko padha ilinga sira kabeh ala Allah ing pira-pira nikmate Allah la'allakum menawa sira kabeh tuflihuna padha bejo sira kabeh. Wa qala dawu sapa Allah taala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa in ta'uddu lan lamun ngitung-ngitung sira kabeh nikmat Allah la tuhsu mongko ora bakal bisa ngitung sira kabeh ha ing nikmat. Wa qala Allah taala wa ma bikum min ni'matin fa minallah wa ma lan utawi endi perkara bikum kang ana sira kabeh min nikmatin sange nikmat iku fa minallahi mongko saking Allah. Ya tawala tukang cukul minha sangka fikrah ai min hadil fikrati di sangka iki pikiran apa al mahabbatu cinta wa syukru lan syukur ai wa samratu hadi tafakkur tegese ulan utawi buai iki pikir-pikir iku imtilaul qalbi kebae ati iku imtilaul qalbi kebae ati bi mahabbatillah kelawan cinta Allah wal asghalilan ketungkul bi syukrihi kelawan nyukuri ing Allah batinan ing dalam secara batin wa zahiran ing dalam secara zahir kama yuhibbu kaya oleh demen sapa wong hu ing Allah wa yardan ridha sapa
dening Allah. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukurillah. Pada pagi yang penuh barokah, pagi yang penuh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Terus menerus secara kontinu, terus menerus mencurahkan rahmatnya pada kita semua, yang tidak ada kata tidak untuk kita tidak bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Yang hingga detik ini kita semua dipertemukan kembali pada waktu dan gelombang yang sama dalam kajian kitab Nasaihul Ibad di aula zikir sholawat nariyah. Mudah-mudahan apa yang Allah berikan pada kita semua pada pagi hari ini, bentuk kenikmatan, bentuk rahmat yang diberikan pada hari ini, termasuk dihadirkannya kita di aula zikir sholawat, senantiasa Allah jadikan tambahanipun amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil kiamah. Dan Allah jadikan sebab pinten-pinten sebab Allah mengijabah menapa ingkang dados hajat kula, hajat panjenengan, sami ugi hajat dunia tuwin hajat akhirat. Ingkang nembe sakit muga Allah sembuhkan sakitnya, ingkang gadah keluarga sakit, putra ingkang sakit muga Allah sembuhkan sakitnya. Ingkang nembe susah muga Allah paring ana bungah, ingkang gadah masalah muga Allah mudahkan masalahnya. Ingkang nembe jomblo muga Allah temukan jodoh. Ingkang gadah utang muga Allah lunaskan hutangnya. Ingkang dereng kagungan griya muga Allah paringi rezeki griya. Ingkang dereng pinanggih mantu muga-muga ndang panggih mantu sing saleh salihah. Sawanci-wanci katimbalan Allah muga-muga aparingan ingkang husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Yang dirahmati Allah, pada makalah yang ke-15 dipun kutip saking jumhurul ulama bahwa pikir-pikir itu ada 5 wajah atau 5 jalan dalam seseorang bertafakur. Yang pertama kemarin kita berbicara tentang fikratun fi ayatillah, yaitu berpikir-pikir akan ayat-ayat Allah, dan begitu juga buah daripada tafakur tentang ayat Allah sudah kita sampaikan pada pertemuan yang lalu. Sekarang yang kedua, diantaranya lagi pemikiran-pemikiran yang harus kita pikir. Diantaranya adalah fikratun fi ayatil fi ala illah, inggih menika mbok yo gelemo sesaat tafakurono akan nikmat-nikmat Allah ingkang sampun kaparingaken wonten kula panjenengan. Banyak orang yang selalu mengingkari kenikmatan. Kenapa dia mengingkari kenikmatan? Karena dia tidak pernah sama sekali mentafakur betapa besar kenikmatan Allah yang telah diberikan kepada hambanya. Yang sehingga orang-orang yang mau mentafakuri dari kenikmatan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka orang ini akan sibuk untuk dalam rangka mensyukuri atas beberapa kenikmatan yang Allah berikan kepadanya. Namun ibu-ibu yang dirahmati Allah, mbak-mbaknya yang dirahmati Allah, kadang-kadang manusia hanya memikirkan kenapa Allah kasih ujian, kenapa Allah kasih ujian seperti ini. Hanya itu yang dipikir manusia. Sampai dia tidak sempat, ya Allah, begitu besar kenikmatan yang telah Kau curahkan pada hamba-Mu ini. Sehingga orang-orang yang tidak pernah berpikir dalam kenikmatan yang diberikan Allah kepadanya, maka dia hanya berpikir setiap musibah yang diturunkan Allah kepadanya, sehingga hidupnya hanya penuh sambat, hidupnya hanya penuh ngersulo, hidupnya hanya ngeruntuh kemawon karena keteledoran kita. Kenapa kita tidak mau berpikir tentang ala illah, tegese nikmat-nikmatipun Allah. Maka dari itu akan kita bahas pada pagi hari ini, diantaranya pikir-pikir akan kenikmatan Allah, aifi ni'amihi allati asbagha alaina, yaitu kita berpikir akan nikmat Allah yang telah disempurnakan untuk kita. Wa atayahu allati awsalaha ilaina, dan pemberian Allah yang telah disampaikan kepada kita. Kadang-kadang kita tidak pernah menyadari bahwa hidup ini adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun yang kita miliki adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala, itu disempurnakan oleh Allah. Ketika menjadi hak-hak kita, Allah menyempurnakan hak-hak itu untuk kita semua. Maka Allah mengatakan, fazkuruni
kabeh nikmate Allah. Ya Allah, mripat kaparingan saged mirsani ya Allah. Kuping ngantos dugi saat menika tasih kaparingan saged mirengaken ya Allah. Pernafasan ingkang sampun panjenengan paringaken dumugi sak menika Gusti, sampun panjenengan paringaken kanthi longgaripun pernafasan. Pun saged ngomong muatur napa mawon saged sedaya niki lak nikmat panjenengan. Fadzkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Mbok yo bodho elinga nyang nikmate Allah. La'allakum menawa sira kabeh kutuflihun, lek sampean bodho gelem eling nyang nikmate Allah, menawa supaya sira kabeh dadi wong sing bejo. Wong-wong sing bejo kuwi wong sing tansah kelingan dhateng nikmatipun Allah. Mane Allah menghimbau fadzkuru ala Allah, mbok yo do elinga. Lek Allah paring nikmati mbok do dielingi. Tapi enggak, ora patek dielingi. Allah paring nikmat ora patek di perhatekno, dianggap itu sesuatu yang biasa. Lek kula sampean nganggep kenikmatan hanya sesuatu yang biasa, maka jangan berharap Anda akan mendapat keberuntungan, baik beruntung dunia, tuwin beruntung akhirat. Lah wong sing ditingali mesti babakan sing gak enak tok. Contoh, Allah memberikan kesehatan tengkulo panjenengan lebih daripada sakit yang diberikan Allah kepada kita. Tapi kadang-kadang kita sedang diuji sakit ngeruntuhe kaya-kaya urip gak ono warase. Ono wong kaparingan lara paling sira minggu saulan sambate Bu kaya-kaya Allah gak tau ngei waras. Bandingno selama setahun Allah memberikan kesehatan tengkulo panjenengan pirang dino. Terus Allah maringi lara kula sampean yo pirang dina. Lho ngoten niku rumangsane ndek iki Allah wis mengutuk, Allah mendolimi kaya-kaya wis urip gak ana warase sambate, masyaallah ngaruwara banget. Dan iku lak krana napa? Krana mboten nate emut kalih nikmatipun Allah, mboten nate gelem pikir-pikir nikmati Allah. Ya Gusti biyen kaya ngono. Saiki kaparan kaya ngene alhamdulillah Gusti. Lha iso mikir ngono wong sibuknya maka nanti akan ada buah daripada tafakur itu diterangkan kemarin tadi diterangkan buah wong sing tafakur tentang nikmat Allah ini kaya apa. Allah juga mengatakan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kalian menghitung-hitung nikmat Allah, maka niscaya kalian tidak akan mampu untuk menghitungnya. Lho maknane apa? Menungso wis keblebek nikmat lu ijek kok rumangsa ora keblebek nikmat ya nganyele Gusti Allah senenge. Nyatane Allah dawuh in ta'udu andai kalian menghitung-hitung nikmat Allah sing diparing ning sampeyan, la tuhsuha anda ndak akan mungkin bisa menghitung nikmat Allah itu. Lho ewa semono ana menungso sing ora rumangsa kaparingan nikmat tak kebacut. Lho Allah pun dawuh teng Al-Qur'an wa in ta'uddu ni'matallahi, artinya begitu besar nikmat Allah, begitu banyaknya nikmat Allah yang diberikan manusia ini dipastikan oleh Allah, andai kalian menghitung nikmatku, maka kalian tidak akan pernah bisa menghitungnya. Maknanya betapa besar kenikmatan yang Allah berikan kepada hambanya, wong semono hamba ngresuloni kaya-kaya urip gak tau nampa nikmat. Nauzubillah min dzalik. Bahaya urip lek ngoten niku. Mulane monggo padha belajar gedhekne syukur ning ngersane Allah. Ya Allah, nikmat kaya ngene, iso ambekan iki nikmat. Iso urip iku nikmat diwujudno menung jare Kanjeng Nabi ora eneng dienengno ku ya nikmat. Mamane awake ora eneng malih eneng kaya ngene iki nikmat ku diitung tok masyaallah. Mulane sering kula cerita ana wong dilebokno swarga didhawuh lek swarga ku krana rahmatku mboten trima. Ya wes, lebono swarga malaikat mergo aku rahmat. Dia gak terima, wah pelecehan Gusti. Lha apa pelecehan? Lah wong kula iki lho ibadah nguzlah pirang-pirangane taun. Lah
Lah kok trimo swarga kok mau sampean anggap gratisan jenengan iku jan kebacut jarene ngoten. Malaikat masukkan surga hambaku karena rahmatku kata Allah, dia gak terima. Duh, terus pundi to jenengan ngatur kula cuma-cuma niku maksudnya jenengan pripun maksudnya? Wong kula niku lho ibadah wonten guwa pirang-pirangane taun uzlah tarewang rawar bojo, rawar anak, rawar tangga, rawar kanca. Lah kok swarga kula kok namung mek welase jenengan iki Pak gengsi kula Gusti. Nah, akhirnya dipun hitung ya wis malaikat. Lek kawula mlebu swarga ora trima pergo rahmatku sakit timbangan nikmate moto tok ae. Masyaallah. Ngamal pirang-pirangane taun ditimbang karo nikmate mripat mawon pun mboten nyucuk pun mboten jujur. Lah ya mripat kok iso kedep. Mripat ora melolong terus, dah melolong terus, lah ya men kelilipen. Gini kok iso merem menghindar lek nang gelep iso ora mlebu. Lho niki kan ora bayar kanthi napa mawon mboten saged. Nikmat kedep kemawon. Nikmate moto damel nyawang kahanan, nyawang donya niku pun nikmat sing dipastikan kita tidak akan pernah bisa menghitung nikmat mata yang Allah tunjukkan pada kita. Coba sampean bayangno. Engko wong mulane lek wong iso ngrasakno nikmate mripat sadurunge ndek lara mata, gak iso. Lek wis lara mata langgek nikmate mata waras kaya ngono kaya Allah. Mripat lowara rasane celang ra kaya ngene rasane. Ngrasane tenan nikmate mata lek wis diganjar lara mata. Irung bolong iki lho Bu, irung bolong pun nikmat mboten karo-karo kerasane nikmat irung bolong kuwi lek wis diparingi buntu pilek irung jenengan baru ngene iki lho. Enake iku irung bolong iki lho. Tapi dianggap nembe krasa nikmat. Modele menungsa ana ngoten niku. Napa paring lara mata, soalé mripatmu ora tau kok syukuri. Nyapa ngepileknya tuh bolongan irung iki lho. Irungmu sok bolong plong mlebu metu ambekan penak iku nikmat tapi gak tahu sampean syukuri, gak tahu sampean perhatekno blas sampai ora nang wong syukuran mergo irunge bolong kok mboten enten. Syukuran ya finish kontrak, syukuran ya ulang tahun, syukuran urung paling bolong niku urung eneng. Dianggap itu hal yang biasa menurut Allah, dianggap wis gaweane Gusti Allah. Jadi gak eneng iso wong menghitung-hitung nikmat Allah. Makanya dia merasa ngoten. Akhirnya ditimbang tenan nikmate moto karo ngamale pirang-pirang tahun pun jomplang tebih. Nembe iki ambek ngakoni nggih Gusti, kula ngakoni lek swarga kula keranten rahmat panjenengan. Aku swarga aku. Wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Sesuatu yang ada dalam diri kalian dari sebuah kenikmatan itu dari Allah. Apa ae sing enek ning gone sampean berupa nikmat kuwi saka nggone Allah, ora saka nggone wong liyane Allah. Apa-apa sing ning gone awakmu dari sebuah kenikmatan, apa-apa dari kenikmatan yang ada dalam dirimu itu faminallah, iku kabeh saka Allah. Kok eneng wong ora bersyukur ning gone Allah, wong apa-apa sing kenikmatan niku saka nggone Allah. Apa-apa sing kula sampean rasakno jenenge nikmat iku saking Allah. Ngakoni tok alhamdulillah. Ngono wis apik ngaku lek nikmat niku saking Allah Subhanahu wa taala. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Ya tawallatu minha ay min hadzal fikrati. Adapun yang muncul atau yang keluar dari pikiran tentang berpikir akan nikmat Allah ini, apa yang muncul buahnya cara kene maka muncul mahabbah wa syukr al mahabbatu wa syukru, yaitu yang muncul adalah mahabbah dan syukur kepada Allah. Orang kalau mau berpikir akan nikmat Allah, siapapun manusia yang mau mentafakuri akan kenikmatan Allah yang diberikan kepada hambanya,
maka orang yang mentafakur kenikmatan itu akan muncul yang namanya mahabbatullahi wa syukrullahi. Maka akan muncul yang namanya ada kecintaan kepada Allah dan muncul akan ada syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jikalau manusia mau mentadabburi, mau mentafakuri atas beberapa kenikmatan yang Allah curahkan kepada hambanya. Sibuk di arep muncul apa? Muncul mahabbah Allah. Demen karo Allah lah ya Gusti jenengan tresno karo kula. Ngeten iki sembarang kok tampelaken Gusti ambekan penak nyawang sak nyawang moto ya penak. Omong sak omong alah cangkem ya lecek. Ngrungok sak ngrungokno kuping ya iso ngrungokno kanthi gamblang. Alam mlaku sak mlaku sikil ya mlaku ya penak, obah sak obah tangan diubahno ya penak. Sedaya mboten sanes saking panjenengan karena wa ma bikum min nikmatin wa bikum min nikmatin faminallah, maka akan tumbuh apa mahabbah kepada Allah. Dan jenengan rumangsa diparingi karo Allah, mesti cinta karo Allah, aja karo Allah ana wong selalu memberikan yang terbaik untuk kita, maka dengan sendirinya kita akan mencintai orang-orang yang memberikan kebaikannya kepada kita. Itu pastinya. Tapi bagi yang mau bertafakur, tapi ndek gelem mikir ya ora mungkin muncul mahabbah. Lah mbok ana wong berbuat baik kepadanya, direwangi kaya mbuh lek berbuat baik tenggene kiyambake, tenggene kula jenengan, tapi kula jenengan tidak menghargai atau tidak menganggap bahwa itu kebaikan darinya, maka Anda tidak akan mungkin ada mahabbah pada orang yang berbuat baik pada sampean. Ya tak baleni malih ana wong memiliki perbuatan baik untuk kita, yaitu melakukan hal-hal yang kebaikan untuk kita, akan tetapi kita tidak pernah merasa bahwa kita diberi kebaikan orang itu. Selamanya kamu tidak akan mungkin pernah mencintai orang yang sebetulnya memberikan kebaikan namun tidak kamu rasakan, namun kamu abaikan, maka Anda selamanya tidak akan pernah menyukai, bahkan tidak akan pernah menghargai, bahkan tidak akan pernah menghormati orang yang telah memberikan kebaikan kepada kita semua. Karena apa? Ya krana kula sampean ra gelem nganggep utawa rumangsa digawe kebaikan. Selamanya kula sampean ra mungkin arep menghargai wong nang mergo napa jenengan tidak merasa bahwa orang itu memberikan kebaikan kepada kita. Yuk sampean cek ae urip ngoten niku ora rumus ngoten niku lak bener. Berbeda halnya orang-orang yang merasa ya Allah, tiyang niki kok sae temen kalih kula, pengorbanannya teng kula kados ngeten. Dan dia tahu akan pengorbanan yang diberikan kepadanya, Masya Allah, tak yakini orang yang merasa atau orang yang rumangsa lek ana wong yang melakukan sebuah kebaikan yang dilakukan untuk dirinya, tidak mungkin dia akan mencintai orang yang telah memberikan hal-hal yang terbaik dalam hidupnya. Gak mungkin pun, karena dia merasa diberikan yang terbaik, diberikan sesuatu yang mestinya tidak diberikan namun diberikan. Masya Allah, maka itu akan memunculkan yang namanya mahabbah. Mahabbah dan ngeriki orang kudu cinta yang harus memiliki mboten duwe rasa seneng karo wong sing memberikan sesuatu kepada kita yang kita menghargai, yang kita merasakan akan pemberiannya kepada kita. Ini ku tak pastikan seperti itu. Ini eneng wong wis ngono tapi kenyataan gak iso ngajeni wongi, gak iso memberikan yang terbaik kepadanya, tidak mencintainya, itu bohong. Anda tidak pernah merasa diberi orang itu, sehingga Anda tidak pernah menghormatinya, tidak pernah mencintainya, tidak pernah menghargainya, karena Anda tidak merasa diberikan sesuatu kepadanya. Tapi sebaliknya, kalau orang merasa diberi orang itu, dia telah mencurahkan tenaganya untuk kita, memberikan pemikirannya untuk kita, dan dia tahu orang itu mengharapkan kebaikan kita, Masya Allah, dia akan tumbuh dalam hatinya mahabbah, menghormati, menghargai orang yang selalu memberikan kebaikan. Begitu pula seorang hamba kepada Tuhannya. Kalau hamba ini merasa bahwa hidup ning dunia ini kenikmatan sing ditampa menungso iku saka pangerane, maka tidak mungkin satupun manusia
yang tidak mencintai Tuhannya. Tidak mungkin satu manusia yang tidak menghargai Tuhannya. Tidak mungkin satu manusia yang tidak menganggap keberadaan Tuhannya ketika manusia itu merasa diberi kenikmatan oleh Tuhannya. Ngoten niku. Wasyukru yang kedua akan muncul atau berbuah namanya syukur. Wong-wong sing gelem mentafakkur akan kenikmatan Allah, maka akan muncul namanya buah daripada tafakur itu adalah mahabbah kepada Allah. Yang kedua akan muncul yang namanya syukur. Maka orang-orang yang selalu merasa atau bertadabbur atau bertafakur akan kenikmatan Allah, maka dia akan sibuk untuk mencintai Allah dan bersyukur kepada Allah. Wasamratu hadzat tafakkuri ai tegese wasamratu hadzat tafakkuran utawi buahe iki pikir-pikir iku imtilaul qalbi kebae ati bi mahabbatillah. Buah daripada tafakur akan nikmat Allah, maka hati manusia akan penuh akan kecintaan kepada Allah, tak tergantikan. Atine mek bek isine mek Allah. Hatinya penuh hanya Allah di dalamnya, yaitu penuh dengan kemahabbahan. Ora ana sing didemeni kejaba namung Allah. Niku buahe wong lek gelem tafakur. Ayo awak iki lek sehat kaya ngene iki penak ya Allah. Dong awak juli nu rasane kaya ngono kae. Lha niku lek wong gelem tafakur, gelem tadabbur kaya ngoten, maka hatinya akan dipenuhi dengan kecintaan kepada Allah. Sakit penuh, tidak ada cinta lain yang muncul kecuali hanya cinta kepada Allah. Walaupun penuh nggih. Imtilaul qalbi bi mahabbatillah, kebae ati kelawan cinta Allah. Lah wis kebak kan mungkin klebone to. Ana gelas sampeyan seni banyu kebak. Mbok sono ya ora mlebu wong ya kebak. Artinya kebak ning ngriki pun teng atine pun boten wonten sing ditinta kejawi namung Allah. Dan ini kelas orang tertentu yang ketika mereka sudah bisa merasakan hal yang seperti ini, maka dalam kelas zikirnya ketika mengatakan la ilaha illallah, bukanlah ma'budah illallah, bukanlah maqsuda illallah, tapi sampun la mahbuba illallah. Ketika dia mengatakan la ilaha illallah, maka illallah bimakna la mahbuba, tidak ada yang dicinta kecuali Allah. Soalnya artinya wis kepek mahabbah Allah. Lah wis kepek ya wis. Ora kena diisani neh, mulane ana wong cinta bojone kepek ya ora mungkin ada cinta lain masuk. Ana wong wedok mencintai suaminya udah penuh dalam hatinya. Dapat dirayu Joko. Walah Joko kinclong bandana. Ya ora iso wong atine kebek hanya penuh diisi dengan cinta pada suaminya kok. Ya gak mungkin loh. Nah, mulane jadilah pasangan yang mampu menjaga penuhnya cinta itu. Imtilaul qalbi, menjaga penuhnya hati dari kecintaan kepada seseorang. Nah wis penuh tenan. Jadi hatiku ini dipenuhi dengan kecintaan pada istriku, maka tidak mungkin aku akan mencintai wanita lain di hatiku. Ora mungkin wong kepek kok. Lah dene ana wong ijek iso mencintai wanita lain cara wong lanang, ada perempuan masih mencintai laki-laki lain, berarti penuh cinta kepada orang yang kamu sayangi tidak akan penuh, maka masih bercampur dengan cinta yang lain. Coba penuhi hati itu ibarat gelas, penuhi semua dengan mahabbah itu, maka Anda tidak akan pernah masukkan cinta lain di dalam hatimu. Maka jagalah cinta itu, jangan sampai kau lukai. Jagalah cinta itu, jangan sampai kau kurangi. Masane wong yo ngono kuwi. Cintaku yang jenengan tidak penuh Pak, tolong ya Pak, jangan kamu kurangi sedikit pun ya Pak. Nah, ini hatiku loh ya jenengan, ini hatine brek saka cintane bapak kudu jenengan. Jadi bapaknya dia mau Pak, aja mbok kurangi dong cintaku neng kene. Soalnya sampai mengurangi, artinya mengkhianati saya, maka langsung jeru Pak, lokake jeru banget. Lokak atau lokak sampean. Lokake malah kurang. Malah kurang lho Bu nggih. Ngetos sampeyan iki bahasa lokak ngerti apa ora? Malah kurangi jenenge lokak.
Malih kelokas. Bismillahirrahmanirrahim. Fastamratu ada tafakur imdal qalbi mahabbatillah wal istighali bi syukrihi batinan wa zahiran wastighali bi syukri wastighal ketungkul bi syukrihi kelawan syukur Allah. Lek wis kebak mahabbah ning gone Allah gandengane mesti sibuk syukur Allah batinan wa zahiran, batinan ing dalam batine wa zahiran lan ing dalam batin, lahir batin syukur ning gone Allah, lahir batin mencintai Allah, ora mek lahire tok bodho demen tapi batine mboten, naudzubillah, jenenge munafik. Nang lahire kaya iya tapi rapodo karo jero karo njaba rapodo. Njaba kaya tapi jero ora ana istimewane. Nang njaba kaya orang yang istimewa, tapi ning gone atine eleh padha ae. Kama yuhibbu, kaya oleh demen sapa wong kuwi Allah, wa yardolan ridho. Niku buah daripada napa? Fikratun fi ala illah titik. Wa min halan iku setengah sangka kasrah, sebagian dari banyaknya tafakur yang harus ditafakuri oleh manusia. Yang ketiga ada fikratun fi wa'dillahi ta'ala. Fikratun utai pikir-pikir fi wa'dillah ing dalem janjine Allah ta'ala moga Allah. Pikir-pikir ning gone janjine Allah. Siji diingi kon pikir-pikir ning gone napa Bu? Pikir-pikir ning gone ayate Allah. Sing nomor loro kon pikir-pikir ning gone nikmate Allah. Nomor telu pikir-pikir ing dalem janji-janji Allah. Lek sampean gelem mikir janjine Allah, urip niku yo enjoy bin tenang bin ayem. Tapi lek kula sampean ra gelem pikir-pikir tentang janjine Allah, urip yo ra iso tenang plus ra iso enjoy. Mergo napa kula sampean ra percaya karo janjine Allah. Padahal Allah bolak-balik matur teng Quran wa mallahu apa? Innallaha la yukhliful mi'ad. Innallaha satemene Allah iku la yukhlifu ora bakal nulayani sapa Allah al-mi'ad ing janji. Lek sing jauh wis Allah, sing janji Allah, Allah gak bakal nulayani janjine. Lha iki lek gelem dienggo pemikiran kula panjenengan berpikir panjang akan janji-janji Allah, maka manusia akan tenang dalam ibadahnya. Manusia akan bersama Allah, tenang ma Allah karena dia mentafakuri janjinya. Janjine Allah bab rezeki tentune sing disamarne menungso. Oke wong bodho ndek agama Islam tapi kenyataan ora patek percaya karo janjine Allah. Sing repot niku sing ra patek dipercayani niku janji tentang urusan rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Wa janjine Allah, Allahul ladzi khalaqakum tsumma razaqakum. Wa janjine Allah kabeh. Tapi tidak pernah kita mentafakkur, mentadabbur akan janji-janji Allah. Fikratun fi wa'dillah lil a'mal allati wasafa Allah biha. Lil a'mali maring pira-pira ngamal allati kang wasafa nyipati sapa Allah biha lan amal. Auliya'ahu ing pira-pira waline Allah. Yaitu pikir janji Allah akan amal-amal yang Allah menyipati dengan amal itu terhadap para kekasihnya. Wa fi man dalam perkara a'adda kang nyawesake sapa Allahu maring auliya minal khair sang kebagusan al ajil kang gege wal ajil lan kang den sumayaake. Ada kalanya Allah menyegerakan janji-janjinya, ada kalanya Allah menunda untuk janji yang dijanjikan oleh Allah diberikan dengan cara macam. Jadi pikiran dalam janji Allah maring pira-pira ngamal sing Allah menyipati amal itu terhadap para walinya, dan dari hal-hal yang disiapkan oleh Allah dari sebuah kebaikan yang disegerakan
dan kebaikan yang ditunda. Allah mengatakan afaman kana kaman kana fasiqa la yastaun. Apa ana to apa padha to anane wong mukmin ki kaya anane wong fasik sing genah rabot. Wa qala ta'ala fa amma man wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Fa amma man mongko ana penutai wong ato. Fa amma man mongko ana penutai wong ato. Paring saman wat takolan takwa saman sedekah bener agam bil husna lan bagus fanu yassiru mongko bakal gampangaken sapa kita ingsun ing manlil yusra maring kegampangan wis to kapan sampean iki bertakwa benerno karo janjine Allah mesti sampean dimudahkan wong Allah iki karek-karek hambane kok hambane njaluk piye ya Allah manut sak karepmu ba njaluk dipiyene sampean aku manut awakmu tapi menungsane dhewe sing rese. Wa'adallahu alladzina amanu minkum wa 'amilus shalihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafal ladzina min qablihim. Wa'ada was janji sapa Allah alladzina ing akeh amanu kang iman sapa lan minkum sange sira kabeh. Wa amil padha ngamal sapa alladzina as-sholihat yang telah ngamal bagus. Allah telah menjanjikan pada orang-orang dan menjanjikan dari kalian beramal soleh layastahlifannahum yakti gawe ganti temen sapa Allahu min alladzina fil ardi ing dalam bumi kama stahlafa kaya oleh ganteni sapa Allah alladzina min qablihim sing sadurunge alladzina tenan lho lek sampean ngamal apik Allah ngganteni sing luwih apik percaya yakin Bidayah di maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus shalihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafal ladzina min qablihim. Allah janjeni wong-wong akeh sing padha iman saka sampeyan kabeh lan wong-wong sing padha ngamal bagus dijanjeni bakal diganti temen lho karo Allah. Tenan diganti teman karo Allah sebagaimana Allah mengganti orang-orang sebelum kalian dalam setiap kebaikannya. Ini janjinya Allah, man ja'abil hasanati falahu asyru amsalihha. Kula janjinya Allah. Mulane Sayyidina Ali sing membuktikan itu semua. Sayyidina Ali sing percaya karo janjinya Allah ketika Fatimah Zahra sedang ngidam kepengen buah apa? Delimo, delalah ora delimo mek sitok ning pasar iku. Lah teko tekan dalam data ketekan apa? Kanehan apa? Pengemis ya. Melo ora mangan pirang-pirang dino. Lho delimo sitok lho padahal hal yang dirindukan istri dalam nyidamnya. Lho ngono Sayyidina Ali wani kok maring. Lek kula ya pikir-pikir tangai dhewe ya lek tuku dhewe. Iku lek sik gelem apik ora gelem apik ya mbah. Aku butuh kok mbok jaluk. Lho iku ora gak yakin karo janjine Allah. Allah ya ora mungkin. Mane wong-wong sing padha sedekah gede iku sakjane bentuk keyakinan dia akan janji Allah. Sapa gelem utah mesti utuh janji Allah. Cara Jawa Tengah entek entuk. Entek ya entuk kapan entek ya entuk. Wong lek uripe berkah kapan entek entuk neh entek entuk. Cara wong biyen gelem utah ya mesti utuh. Lha niku lek mboten duwe keyakinan karo janjine Allah ya ora mungkin. Wa may yuridullah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adafan katsirah dari Quran. Lha iku gak percaya ya ora mungkin.
Allah maringi be ana wong diparingi bondo karo Allah. Ya iki lor tak ngei bondo. Mari ngono Allah muni ngene. Sapa ya gelem ngutangi aku, lek gelem ngutangi aku tenan lho. Bakal tak bales alfan kasira, bakal tak bales kelawan balesan kang matikel-tikel akeh. Wa may yuqridullaha qardan hasana wa yudha'ifahu lahu at'afan kasira. Kalau sangat percaya karo janjine Allah, ora mungkin bakal ngutangi Allah. Lho Allah ku saking bijake. Lengah ngai dhewe, kula sampean di bondo sing ngai Allah. Lho Allah ora gelem njaluk, sik nggih bahasa utang kok. Sapa ya gelem ngutangi aku padahal wau kula sampean rezeki sing maringi kok Allah. Wa ma bikum min nikmatin faminau Allah. Maka artinya apapun yang kita punya ini milik Allah. Lho tapi Allah sik muni dawuh ngoten niku wau. Sapa ya gelem ngutangi aku utangan sing apik, lek gelem ngutangi aku utangan sing apik, maka fayudha'ifahu at'afan katsirah, maka Allah akan melipat gandakan yang sebanyak-banyaknya. Lho, kuwi Allah ngei kula sampean peluang kaya ngene. Maknane lek ana wong kaparingan kenikmatan rezeki, kuwi sakjane ya ujian tenan kanggone kula sampean. Mulane Allah bedak jauh sapa ya gelem ngutangi aku ama ya gelem qadar hasanah fayudha'ifahu lahu alfan kasira. Iki lak genah lho sing maringi dhewe. Padha karo ngene lho aku ngai sampean dhuwit. Bareng ngono aku muni ngene, nyalo yo dhuwit tak ngai sampean. Nggih Pak, matur suwun. Lah terus kula muni ngene, yo utang dhuwite yo. Lho, kira-kira sampean tak utangi ngono iki kira-kira apa gak ngutangi. Lho. Pamane kula sampean ngai dhuwit, ya Pak, dhuwit tak ngai. Lah bar ngai kula sama ra duwe dhuwit. Terus muni ngene. Pak, aku tang dhuwite Pak, mosok aku ora ngai sampean. Pantes apa ora lho, bahasane Allah iki lho. Bukan berarti Allah tidak punya uang, tapi Allah ingin memberikan peluang ibadah kangge panjenengan dengan cara Allah meminta menghutangkan itu. Lalu Allah ngutang mesti janji mesti balik kok. Wa may yuqridu qardan hasanan fayudha'ifahu lahu at'afan katsira. Dijanjeni Allah mulane wong sing yakin karo janji Allah ngeten iki sedekah mesti berak karo bruk ya yuk berak bruk mesti mergo yakin jare sedekah niki benerno karo janjine Allah. Mulane wong sing ora benerno janjine Allah, wong sing ora percaya lek sampean sedekah dibales Allah, ya ora mungkin sedekah. Mulane dimane sedekahun benerno panjenengan karo janjine Allah, sapa gelem utang mesti utuh, sapa gelem sedekah mesti dijali Allah manjabil hasanati falau asyur amsalia. Maka Sayyidina Ali mampu melakukan itu semua. Kenapa itu mampu dengan Sayyidina Ali yang semestinya itu berat? Karena Sayyidina Ali mempunyai keyakinan kuat akan janji-janji Allah. Ayo bojo nyidam mek oleh delimo sitok. Lek kula pertimbangan timbang diamuk bojo lah ya anger diamuk pengemis rita lho. Tapi Sayyidina Ali mboten. Ya. Lek memang sampean butuhnya tangehno Gusti Allah tahu janji kok. Nah, setelah itu datanglah Salman Al-Farisi, mulai Sayyidina Ali betul-betul delimo, takon boten Mas delimone Allah. Delimo apa? Oleh delimo ning pasar mek sitok tekan dalan jaluk pengemis. Tangehne. Lah ngene kabeh angene. Lho. Lah piye lho Mas aku ke nyidam. Halah mikir. Nah, tidak lama kemudian Salman Al-Farisi datang membawa satu leser buah delima. Sampai Assalamualaikum, salam Ali, niki wonten kentunan rekan Nabi. Oh, nggih. Saya tak hitunge 0,4 monom 79. Iki dudu Ali bin Abi Thalib nek songo. Lek songo Ali Mujib tulung agung kira-kira iki ujuk aku iki. Wah, jenengan ndak, lek aku ndak songo jare Sayyidina. Kenapa? Karena yakin dengan janji Allah, man ja'a bil hasanati falahu asyru amsalih. Lek memang iki mang delimo sing dikirim Kanjeng Nabi kanggo Ali bin Abi Thalib, jumlahe ra songo man Salman, tapi jumlahe 10. Salman guyu pingkel-pingkel, "Ah nggih Gusti, niki lho sing sitok tak delik ning ngisor iki arep antet sing sitok." Lah ya omong, nek aku 10 gak mungkin mboten 10. Ini janji yang betul-betul diyakini. Janji-janji Allah yang betul diyakini para sahabat seperti ini, makanya mereka enteng.
Wis to kapan kula sampean gelem brak-bruk mesti ya dibruk-bruki karo Gusti Allah. Lho mesti ngoten niku. Lane bahasa sedekah niku manane kan temen. Berarti benerno temen. Sampean gak mungkin wong sing gak sedekah gak benerne janji Allah, gak mungkin wani sedekah. Tapi lek ana wong percaya karo janjine Allah, lek kula sampean sedekah bakal dilipat gandane Allah. Mbah lewat barokah keluargane, mbah lewat barokah umure, senajan toh mboten dilipat gandakno bandane, tapi niku pun ada jaminan dari Allah. Ya. Dan kita hebohnya lek kula sampean gak gelem mentafakur atau membicarakan janji Allah, ya biasanya ya rapate percaya. Lah iya engko aku engko piye, engko sanuke engko aku piye. Lah ya piye ngono. Janji Allah kau abaikan, janji Allah kita abaikan, maka langkah kita sedang menyempitkan langkah kita sendiri tatkala kita tidak mempercayai akan janji Allah Subhanahu wa taala. Bu ibu, mbak-mbak yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im, innal abrara sadurung kang bagus-bagus kabeh kula fi na'im nyeteng dalam swarga na'im. Janjine Allah wong-wong sing gawe apik iku mesti ing swarga na'im. Wa innal abrara lafi na'im, wong-wong sing bagus lakune, bagus ucapane, bagus penggaweane, bagus atine, lafi na'im nyeteng dalam swarga na'im. Kuwi janji ngono kuwi Bu. Lek kula sampean dadi wong apik, ya apik lahir, apik batine, apik lesane, apik atine. Aja mek lesane tok nggih, tapi atine misuh pirang-pirang. Wah, lambene lek omong kok iya, nggih, tapi atine misuh. Lho ngono kathah. Mulane kiai kula niku sampe dawuh teng kula niku, ya Allah tat, eneng wong dolan rene ya. Lambene muni nggih, atine misuh. Atine misuh kiai kula niki paringan pirsa. Atau ngertos eneng tamu sing misuh yai niku kertas. Sing misuh niku atine, lambene kaya nggih yai, tapi ning mburi naudzubillah min dzalik. Niku tibake ning ngarepe yai niku ya misuh-misuh. Bahasa atine wong niku ning ngarepe yaine misuh-misuh. Biasa yai dipisuhi wong lewat ati. Mulane penak kula sampean ra paham bahasa ati. Mulane ra ngerti dipisuhi wong. Kapan laire nggih semarem perkara ning mburi karepe, yang penting aku ora rumangsa dipisuhi lho. Mergo mereka dzil basirah, wong-wong sing dzil basirah ngerti modele wong sing ngoten niku tataringan pirsa. Nggih. Aparan pirsa mulane sering kula matur wong niku lek jagungan karo kiai kok ngapusi niku otot kebohongan itu memancarkan cahaya. Otot kebohongan niku memancarkan cahaya. Lah mbok kudu ngono tikel pitu panggah ketara ning gone matanya orang yang dzil basirah. Klerap ngono kapan ngapusi iki lampu kebohongan niku ketok bior ngapusi. Aku barang delok kan HP kadang kan. Ya Mbak Cipro, Dimot. Nggih ngapunten nek mute kok sowak nggih ngapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kiai dibohongi ngerti. Lah kok aneh kiai kapusan Pak lho. Jangan kamu tanya kenapa kiai kapusan lho. Kiai iki ngerti lah sajane iki wong ngapusi. Tapi memang kiai ini ngerti lakon iki terai kudu ngene. Ya kapusan. Lho, wong kiai kapusan lho. Kiai malah ngerti diapusi mboten malah menghindar mboten lho. Sing abot lah ngoten niku ngerti arep diapusi malah diterak maka dilakoni. Mergo napa takdire kiai mang kudu kapusan dina iki ya kudu kapusan tenan ya dilampahi. Ora kok jare kiai omongnya tesdik, omongnya waspada. Lah saiki diapusi, Bro. Lho kiai malah ngoten niku ora kok ngerti lho, Bu. Aja meneh wong ngapusi kok sampean cerita apa sing ora pasti ngerti kok. Ya tapi kok kowe kapusan lho, terae ndek duwe takdir lakon sing tanggal iki dina iki jam semene arep kapusan. Ngerti takdir kuwi mlane terus dilampasne. Nah, ngoten ora kaget. Kok diapusi wong ora kaget. Marahe dhek pun ngerti saderenge kapusan ngoten lho, Bu. Nggih. Makane innal abrara lafi na'im
Wong-wong sing bagus ya bagus atine, bagus haliyae, bagus ucapane, bagus perbuatane, bagus sembarangane. Janjine Allah lafi na'im. Titik. Apa buah daripada bertafakur akan janji Allah? Ya tawala tukang metume sama fikrah apa? Ing dalem akhirat. Wong-wong sing gelem pikir-pikir ning gone janjine Allah, buah daripada tafakur janji Allah, maka akan mendatangkan kecintaan dalam akhirat. Rubah lafaz rohiba yang jatuh rohibah fi maka rohiba bimakna seneng, tapi lafaz rohiba bare rohiba kok ngan maka rohiba bimakna sengit. Contoh an-nikah sunnati wa man rohiba ngan sunnati falaisa minni. Podo-podo rohibane tapi mar rohiba ana fi karo ngan kuwi wis beda makna. Ora tau ngaji yo ora ngerti. Apa iki padha rohibane bahasa Arab wis demen kok sik eneng aturane, Bro. Eneng aturane. Wong-wong sing padha tafakur ning gone janji-janji Allah, apa buah dari tafakurnya? Buah dari tafakurnya adalah mencintai akhirat. Aywasam tafakkaru ya tafakkuran. Hadza tafakkuri utai buah iki kita faru mahabbatus suada. Demen wong-wong kang padha bejo. Wa jamalun nafsi lan hamlun naflan gelemaken nafsu alal amal ing atase amal bil a'malihim kelawan ngamale suada wa takhalluqan gawe budi pakerti bi akhlaqihim lan akhlake suada. Iku buah daripada Anda dalam mentafakur janji Allah, maka orang-orang yang bertafakur janji Allah, artinya ketika manusia mampu mentafakuri janji Allah, maka dia akan semakin cinta akhirat. Ketika orang cinta akhirat, maka dia cinta para syuhada, orang-orang yang beruntung, sehingga cintanya pada syuhada membawa dia wa hamlun nafsi, gelemaken ning gone atine alal amal untuk beramal bi amalihim sebagaimana amalnya para syuhada. Dal kaya suada. Orang dia yakin janjinya Allah lanang wong kok iso ya sedekah padahal dia kurang tapi kok iso sedekah. Karena apa? Karena kebenarannya dalam janji Allah betul-betul mantep ning gone atine, mulane janjine Allah tenan-tenan diperhatekno, mulane akan cinta akhirat. Maka orang yang mencinta akhirat maka akan menumbuhkan amal-amal yang hasanah yang akan membawa keberuntungan di akhirat dengan janji-janji Allah itu. Sehingga watakhalluqu bi akhlaqihim, watakhalluq dia melakukan sebuah akhlak, merdi akhlak cara tasrife ngoten iki. Berusaha untuk berakhlak sebagaimana akhlaknya para syuhada. Wong nek wis kadung tafakur tentang akhirat kate tafakure masuk, maka buah dari tafakur tentang janji Allah adalah cinta akhirat. Cinta akhirat berarti cinta dengan orang-orang yang mendapatkan keberuntungan, orang-orang mendapatkan nama besar di sisi Allah, sehingga dia akan melakukan amalan sebagaimana amalannya orang-orang yang memiliki nama besar di sisi Allah, dan dia akan melakukan sebuah akhlak, sebuah pakerti, sebuah perilaku sebagaimana perilakunya para syuhada. Insyaallah iku buah sangka gelem eling-eling gelem tafakur janjine Allah. Dan perlu diketahui bahwa innallaha la yukhlifu Allah niku lek janji mesti dituhuni. Allah gak mungkin niku sing kula sampean kudu dipun cepeng sak cekelane sak kuat-kuate nggih Bu nggih. Dene apa? Ben kula sampean gak ragu dalam setiap amal, kadang-kadang ngamal iki ragu. Kok sampe ngene tak sampe ngene wis genah ora percaya janjine Allah. Mulane darani wong sing belum percaya karo janjine Allah, maka dia akan dimudahkan untuk melakukan amalan-amalan sebagaimana amalannya para syuhada, dan dia akan berakhlak, berusaha untuk menjadikan dirinya memiliki akhlak sebagaimana akhlaknya para syuhada. Jadi dalam berlomba-lomba dalam sebuah kebaikan. Wa minha fitratun fi wa'idillah wallahu a'lam.
Jamaah yang dirahmati Allah, sedikit yang saya sampaikan, mudah-mudahan barokah, ada manfaat untuk kita semua ya, yang hadir di aula tiga sholawat Mariah pada pagi hari ini ya. Nah, ini tidak ada permohonan doa nih ya. Wonten. Kuatah bah, ngapunten. Monggo. Ngetik tapi jaringan. Monggo satu Fatihah ya. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi al-kiram azwaji waladi wa dhurriyyati wa ibadi wa ummati lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrati ingkang lebih sakit nggih, rugi dadi adik Arsenio, adik Syasa Devita Az-Zahra, Mbak Puspita Latul Thahirah, Ibu Siti Sarah, Bapak Nur Rahman, Ibu Kanti, Ibu Maryati, Ibu Jarmi, Ibu Katemi, Mbok Kadinem binti Sontono, adik Maratun Nasihah, Mbah Karimah, Ibu Sa'diyah nggih, mugi Allah paring ngapura sedaya kelepatane, Allah paring kesabaran, keikhlasan, ketabahan, dan Allah mengangkat penyakitnya. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, yang nembe ulang tahun Bapak Sugeng Rianto yang ke-36 tahun, Afan Hisam Fatono yang ke-6 tahun, adik Mahren yang ke-4 tahun ya. Mugi paringi panjang umur, barokah umure, barokah rezekine. Ibu Ikawati yang habis keguguran, semoga diberikan kesabaran ya. Sri Wardini yang mau lahiran, semoga diberikan kelancaran ya. Mugi sehat ini, sehat ibu selamat sedayane. Ibu Karmini yang akan operasi amputasi, semoga diberikan kelancaran dan kesabaran ya, amin. Bapak Maridi semoga diberikan kesehatan dan kekuatan iman ya. Ibu Umi yang lagi ada masalah dengan pekerjaannya, semoga memudahkan masalahnya. Ibu Itoh Masitoh yang hari ini medikal, mungkin paringi sukses, paringi beres, paringi sehat ya. Ila hadrati ila ruhi Bapak Samuji, Bapak Trisilo bin Atmawawi Karto yang hari ini 3 harinya. Ibu Supini bin Pawirorjo yang hari ini 1000 harinya, muga ngapura dosane nampi sedaya markesaenane. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi. Pian dimat mawon nggih. Bagi di jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma yassir lana umuran ya Allah ma'arahati bina wa abdina wassalamati wal afiyati fid dunya
وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا manan daima wa qalban khashi'a wa lisanan zakira wa badanan alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah wa salihah wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قد حجتنا وحجتكم في الدنيا وفي الآخرة لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, maka langsung mantan sampai ketemu lagi nanti siang jam 1 ya. Ketemu lagi di acara tasyakuran Ibu Qasidah sekeluarga ya. Mungkin maka dan semanten ingkang sebaturaken langkung pangapunten mungkin ada satu supermat pertanyaan beliau wonten mboten dipun tutup mawon dengan kafaratul majlis nggih. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.